terakhir gandeng iki sing ngersake ki panitia saka panjenengan Bapak-bapak RT Trimanunggal nyuwun Grajakan Banyuwangi. Ya, iki ben dipinangkani Mbak Lintang, pokoke sing piyai saka Jawa Timur. Sapa Mbak Lintang karo Mbak sing arep dadi manten, sapa Mbak Anting. Ya. Mas Gading ben munggah mengko bar iki terus mbajutke wayange terus Mas Gading. Ya. Ayo Mbak Lintang karo Mbak Anting rasa nganggo bawa mengko ndak suwe. Ya. Ayo di spotting nganggo urang kira Mas. Cek cek yuk. Ayo Ting. Kaya wong bingung. Ya, iki piyai saka Jawa Timur kabeh. Rasa nganggo bawana panjenengan nembang Grajakan Banyuwangi. Anakku Gading ben munggah kene mengko terus mbajutke wayange. Siap. Yo, Grajakan Banyuwangi, Lintang Kairo, Anting Lambarsih, monggo. Yo Mas Gading.
bisik samayangan pati janji urip piaran sir-siran ame gandeng asli Banyuwangian sir-siran ame gandeng asli Banyuwangian. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Mbak Anting, Mbak Lintang. Sampun dipinangkani wau pamundhutan saking Bapak-bapak RT Trimanunggal. Muga sehat selalu nggih Pak nggih. Ya. Ya minangkani pamundhutan meneh wong ya harap maklum karang ya acarane werna-werna lekase rada wengi ya. Iki mau ana panjenengane Pak Ustadz Pak Sumiran kepengin nyumbang lagu Prahulayar ning syaire beda. Monggo Pak Sumiran katuran minggah panggung. Aja ninggal aku trimo bonceng. Monggo Pak Ustadz. Oh, sajake ora sida rawuh, heeh. Oh, Pak Jarwo. Oh ya, ganti Pak Jarwo, katuran minggah dibisik karo Pak Jarone engko ndakne ditagih. Monggo Pak Jarwo, katuran minggah. Dan dadak kae muluk. Ayo, ayo Mbak Simut, kaya Pak Jarwo. Pak Jarwo ora ana ganti prayit. Pak Jarwo ora sida rawuh ganti Pak Joko Boyo. Ayo, Mbak Jogo Boyo. Kaya kupuk nasarane sakutan akalan kenjeng kae motor motor kejaran senani ajanya kon bareng kae namen parapat ketane Ya, wah iki dicaosi mik. Wah, sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Geder wah. Wah, Niki oleh sampur pripun niki kula kok nembe pindah niki kula nderek wonten wayang ngeten niki. ning luar biasa lho Pak Lurah ya nom panjenengan ya isih timur. Wah, seneng ya rasane teratapan niki. Lah pripun? Pripun nek ngeten iki njuren wis. Wah, jan. Pripun niki? Pripun? Lah kira-kira sae kandel mboten? Wah, ya kan nderek bose kula mangke tetep jaga adab ngeten iki mangke nek Nggih. ngungkuli lurah menika dosa. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih. Dadi nek Pak Lurah 100 panjenengan 500 ngono Ya maksudnya. paling mboten nggih 2.000 mangke wonten. Wonten menika dompet 2.000-an wonten. Ah, nggih. Siro lumah. Cekap mangke 2.000-an. Cekap nggih. Alhamdulillah. Nggih. Insyaallah. Nggih. Dadi nyumbang menapa? Wah nek Pak duit Lurah ya, wis rada duwe ya. kumpling lho. Wah, yo napa niki nggih? Sakit rindu menawi Sakit rindu? siap. Oh, bisa. Nggih. Nyuwun direncangi sinten? Mbak Anting mawon. Oh, Mbak Anting. Ayo Mbak Anting, sakit Sing rindu langkung- suwe ramuni lho iki. Langkung sepuh pun mboten nenten sak Bu, sak dhuwure Bu Prastiwi. Sing nem mawon. Oh, sing enom. Wah, Nggo Mbak Anting. ayo Mbak Anting. Wah, saya lemu. Ayo, iki Pak Jogo Boyo ki nom lho, Ting. Kowe tanggal selawe dadi manten kok aja nganti gegodho lho. nggih Mboten. Aman Mbak Anting nggih. kula anu wae tiyange niku tetek kok ya Wah.
Mboten gampang tergoda. Wis tenane. Nggih, insyaallah. Insyaallah. Wonten pundi? Napa? Resepsinipun wonten pundi? Insyaallah ten Jogja. Oh, nggih. Angsale tiyang Jogja. Alhamdulillah. Bapak wonten pundi saning? Pak Dalang? Bapak nggih ten omah. Oh. Mboten Iya, di ten. beto mau. Mboten. Nggih. Nggih niki sakit rindu sing Mboten pasaran. Sakit Rindu tuh karyane almarhum Pak Mantos. Oh, iya. Nggih. Langsung saking Pak Sak kamat-kamat nggih. Pak Jogoboyo Ngapunten mawon. nggih. nggih saking Pak Jayabaya. Napa? Oh iya, wah. Jogobaya. Nggih. Awas, Menika gonge- gonge nek kula papat riyen niki. keamanan ngoten Pak. Nggih, Nggih. Pak keamanan. Nggih. Langsung saking panjenengan mawon. Nggih. Sing Buka napa niki? buka lanang wedok. Saka Mbak Anting wae. Luwih becik. Nadane Pak. Siji sira cinema 446 didipat 6 semono. Luwih becik lara untuk daripada sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu yen wangi ra bisa turu yen awan ratu yen mangan amarga tansah Betul kowe betul kandamu Cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu Rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu Cahayu jok guyang-guyu lali anak lali bocah lali wayang lali peto rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih murah yen urung aku tak gantung malaria apa malarindu sedino rasane sarindu ning awak marake guru numpak dokar pakuning ulan wong sabar mesti kelakon sabar mesti kelakon aduh bapak lah aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu ning karung kebacut Yo. alias kadung entek sawah entek ke kampung yo tasaran kalian margo laras warga laras bersama Geter Entertainment. Ayo Mas. Lebih kecil daripada sirahe ngeluh sakit cinta sakit rindu. Yen wangi ra bisa turu yen awan ra doyan mangan amarga tansah kelingan betul kowe betul kandamu cahayu tak tunggu ora liya mung sliramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cahayu jok guyang-guyu lali anak lali bocah lali wayang lali peto rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih yen murah burung aku
sik. Oke. Sik to Mas, kok Wah, kesusu jane nyapa. menggah aku ya Oh, musuh Mbak nggih. Anting. Tak imbangi kok Kang Mas. Oke. Sedina rasane seminggu ning awak malake guru. Numpak adokan laku nengon, wong sabar mesti kelakon, wong sabar mesti Aduh bapak lah aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan iko paring pitulung iwak cucut mlebu ning kang kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung ya Cik, Sampun Mas nuwun. Jayabaya. Iya. Jogobaya. Matur suwun Suwun ngapunten. Cik, ngapunten. Nggih. Mas Karang Taruna salah satu medetke dompet kula Mas. Waduh, Waduh. mau kalah karo Pak Lurah kaya. Cik. Ayo. Cik nderek Mang Ayu Bagio. Nggih, Pak nggih. Cik merti dusun Terimanunggal. Mau disingkat napa monggo nek ya? Zamanku, Zamanku. Jaten Manukan Jaten Kunden. dan mugi tansah ayem tentrem sedaya mawon rezeki lumintu saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Matur nuwun. Pak Lurah ya di asisten, Pak Jogobaya duwe Ya, asisten. kula mboten iki nyuwun tulung estu nyuwun ngapunten nggih. Nah, menika kula mboten anu betul staf. Waduh, kok ra ono iki? Enak ora Mas? Enggak apa-apa. Banting. Terima kasih Kula mboten sekali. benjang mboten saged sowan wonten resepsi menika Nggih. pinangka. Oh, Benjang ulih-ulih wonten kantor Kalurahan Sendang Sari oh nggih. nggih. Ya lumayan dok sekilo ya 100 ya saniki. Ndok sekilo karo anu lengo. Ah, ngoten niku nggih 100 Be, nggih. ternyata ada udang di balik batu oh, Ya ya. mbok menawi mboten dugi Nggih. serat sedahan resepsi jenengan tak ya mangke. Nggih. Nanti saya akan meminta bimbingan jenengan Wah, juga. mboten. Dalam banyak hal. Mboten menika Pak Dalang menika mawon ingkang langkung senior. Bapakan ngoten niku jan nul kula. Nggih, matur nuwun nggih Pak Nggih, nggih. matur Terima nuwun. kasih. Sukses kagem sedaya warga laras, para waranggono wiyaga Pak Geter matur nuwun. Amin nggih, pun. matur nuwun nggih. Ya, Mbak Anting lenggah. Oh iya, terima kasih Pak Geter. Wah, nggih pamundutan werna-werna lagune pirang-pirang. Mongko iki sing diutamakan sing saka panitia dhisik saka sapa? Iki saka panjenengane Pak Zaroni karo Pak Dukuh, Pak Franky ngersake fragmen ketoprak. Mongko wektune rada dawa toprak iki. Ya ora ketan singkat-singkat ora apa-apa, sing dikersake sapa? Mas Kiswan tak mungsuhke karo garwane. Iya. Mongko sing dikersake Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ki diuyak karo Bandung Bondowoso ora gelem. Nek nang omah sek ya sekata rukun ning nek nang kene tok-toke dadi musuh, tok-toke ora gelem. Ya, ayo Mas Kiswan dadi Bandung terus Mbak Ayu Roro Jonggrang. Embane tak dapuk Mbak Cimut. Nah. Ayo Mas Kiswan karo Mbak Ayu. Duduk, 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 duduk. Pripun iki, Pak? Dung deng deng tak genah. Omong-omongan sigen. Ha iya ki ngene Mas Kiswan. Pripun? Ki sak aku karo sampean ya padha-padha ling lawi Pak Zaroni karo kampung kene. Nggih. Pak Zaroni ngersake fragmen.
sing dikesake sampean lo garwane sampean. Ah. Ning aja semlang iki Pak Jarone ya nyawer, Lah, ora aku tak sik- tambahi, ora tak kurangi pokoke. Sing perlu niku sak genake iki. Heeh. Ning gandeng sing jenenge wong lanang kuwi kudu ngayahi wong wedok to. Kuwi rak jaman biyen. Lho, nang di papan ya ngono kuwi. Wah, sakniki peraturane sanyar. Ha mula iki saweran tak paslahke garwane apa piye? Yo, wala yo nyambut gawe bareng yo didem bareng lek alah. Wah iya. Masa bojo yo bojo nang omah nang kene golek sandang pangan bareng. Oh iya. Setate tak nehke sampean tekan omah nehke garwane to. Ah, ngono. Ra mesti. Wes. Apa ngono to? Heh. Kowe wong wedok ora anu. Lah piye to? Nyuwun Pak Lurah ae lho. Nyuwun Wes, Pak iki Lurah. wae. Iki mengkono apik mesti Pak Lurah nambahi aja tenang, sing Kok tenang. iki Aja tenang. Aja semelang kok aja tenang. Ayo Cimut dadi emban pokoke. bocah kok bako tenan. Oh lah Gue bae. sede. Kowe suwe-suwe kleru lho sok. Cimut tok arani bojomu lho suwe-suwe. Makan ki piye? Ha padha e. Ya beda saiki. Bojoku langsing e. Waduh. Ya iya. Iya toh, Mas. Jos. Treadmill berguna berarti ya. Saya kepenak nek nyambut gawe kepenak saiki. Maksudnya Maksudnya tak gue mlaku-mlaku tak gue nyanyi iki kepenak luwih lho. enteng ngono ya Mas ya. Berarti aku nek njaluk gendong ngono iso. Ya urung kuat. Aku urung kuat. Ya ning ngene lho Mas Kiswan. Pripun Pak Geter? Bandung Bondowoso karo Roro Jonggrang iki critane Ije. Bandung kuwi gandrung kayun karo Roro Jonggrang. Ning Roro Jonggrang ora gelem. Ora gelem. Perkara nang omah ki mbuh rukun mbuh ora ning kene pokoke musuhan. Dasare seminggu luwih ora awor kula ya. Lah ya nek nyambut gawe terus Kak ya. Nyambut gawe nyelak sedih. Cimuk milih dadi kemban apa dadi asu blanyunyang? Waduh, Den ki napa niku? Napa niku? Ana mu. Heeh. Apa asu? Apa? Engko belang menyunyang tak gonang kanutan di Mbah Temu. Ning apa iki? Sampe. Aku dadi embane iki Mbak Ayu wae. Aku melu bendaraku wae. Oh iya. Ya, ayo diwiwiti ya. Engko nek pas adegan gandrung, gandeng sing dabukan wedok ki bojomu rasa wige-wige ndemok ya ndemok tenan. Ane Bandung ki satriya lho Pak, ora grasak lho iki. Oh iya ya. Bandunge alus. Bandung e. Ya diwiwiti ya. Tuduk. Adegan jungkrik sik omongan sik karo mbane. Derayu. Iya piyo. Ngersaken napa menika Dah? Apik tenan iki mbane. Wis kaya lek ngatini iki mbane. Jen benderaku ki jen cuantik e, Po. Aku wis ora duwe nafsu apa-apa piyo. Kok kaya ngono to? Wis ora duwe semangat aku piyo. Lho ayune kaya ngene iki kok jen nyiduk-nyiduk alayun. Tak sapa to sesuk iki? Arek ngersake napa benderaku? Kumu sik nomo kumu. Kumu ngapa? Raup. Ki arek pengen apa? Ngersake napa? Monggo lenggah iki, Pak. Yang lho iki. Kene. Kene lho piyo. Lenggah kene. Aku ngrasake sedih. Aku wis ora duwe bapak. Wis ora duwe. Bandung teko, tuduk. Sapa ngono lho piyo. Negarane Jonggrang endi, Pak? Hah? Wonosegoro. Piye? Sakwis aku bedah kraton Wonomarta. Hah? Kok ngomong Wonosegoro. Iki ana Wanodya. Sulistya ing Marna sapa kowe? iki sapa to piye? Aku ya ora ngerti kok ana rupa kok kaya Kowe minggat sik. Ah butuh lho kowe. Oh iki bendaraku, aja main-main ya. Ana perlu apa? Wajibe wong bedah negara iki kudu boyong putri. Kowe ndek apa? Ya
Dikempo wae kuwi. Kok kowe duwe apa? Aku ya duwe kasekta, aku ya duwe negara. Sumingkir sik. Ana perlu apa tekan Sumingkir. kene? Ana perlu apa tekan kene? Aku arep tepung karo Wanudya sing ayu ki sapa? Ngaliya sik, ngaliya. Den Ayu kersa mboten. Mboten sah. Raine kaya ngono kuwi. Mengko sikek biyo. Cahayu. Sapa sliramu? Aku Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Heeh. Iya. Ngapa? Gandeng negara wana segara wis tak bedah. Kamangka jenenge wong bedah negara ki kudu iso mboyong putri. Sik to, nek kaget engko sikik to. Ngedek wae lah. Kamangka sing nang kene saiki kowe, kakangmu wis sirna Margalayu merga kasektene Bandung Bondowoso. Oh, dadi kowe sing jenenge Bandung. Iya. Kowe kok kuwane tenang ngaweteni kakangku, mateni Rama. Tapuk tenan. Hah? Glundungke panggung. Kok dadi wong kok dadi jate kaya ngono ki? Gek karepmu kepiye? Sik to, Terus, sik to. terus. Sik rono sikik. Ono tekan kidul. Jonggrang. Rono ta? Saiki wis wektune kowe tak pek bojo, gelem ya? Hah? Dipek bojo ro Iya. kowe? Ora sudi. Apa? Dipek bojo ro kowe? Ora sudi. Dulu dak tak tunggang. Pokoke bendaraku, aja Sepit. gelem karo kuwi. Semangkean temen ngepek bojo aku. Lho sik apa sak tak andel kakangmu wis mati marang dening aku? Kowe gelem ya tak pek bojo ya? Mah, enggak. Ora sudi aku dadi bojomu. Ayo. Gelem ya? Ayu ning wanita. Gelem ya Cahayu? Wes to yo. Sun kapan gon kukrah Kesripet-seripet kabel. Kuwi lho, ngebak-baki kuwi lho. Mula iso nek nyrimpet iki tok cukur. Apa kuwi sik nyrimpeti? Kabel iki Kabel, ya wis. diketok. Kabel ora dicukur. Kowe wis tak beloke lho, Mu. Emban. Kabel kok dicukur ki apa ya? Amulat. Mangko sik kek ngurus sing dicukur iki mau lho. Aku ra ya kesripet kabel to. Iya. Lah kok nganti dicukur ki sing dicukur apane? Kabele. Oh kabel iki. Mula kabel ki sesuk meneh aja dadi siji ngene iki, nek dadi siji iki bundet. Ha iya contone. Ya. Cipuk rene. Terus pundi? Bendaramu rayunen ya supaya gelem dadi garwane Bandung Bondowoso. Ana aku ya emang. Kowe iki ra saleman kuwi ming bane kok kemetak tenan to. Ki lu tandang. Tak gen. Bang, iki mbok ya nek dadi wong wedok iki mbok ya sing prasaja. Lah sik lemah gemulai ayu alus niku nggih. Kelindang kok ya mah mbok nyonyoh-nyonyohke. Lah nggih pun biasa. Lah ya kudune ki endah. Amulat sira Mas. Tan kuat rasane ati
kok sik joget iki malah kowe iki ngopo e? Hah? Jane iki sing Ora sik asline iki piye iki? lah soalnya Bandung ki ora agresif kok ya. Lho Bandung ki satriya kudu jaga image. Yo Udah pra ono imit barang. Agepe aku grasak. Ora. Yo rada sithik ngono ben rada. Oh ya. Ya. Jadi carane grasak no ya. Iki Bandung model anyar. Doni Mas, aduh gelem ya. Cahayu. Kowe iki kowe nganyo tomu ngono. Masa musuh mlebu kotak ngono. Aja disia-sia to. Lah yo kena disia-sia ngrisui. Lah iki kan benderaku. Lah iya. Ngrisui apa ngrisui? Wis loro ngisrui ro ngrisui. Wah, kalungmu mu. Masya Allah. Oke, kalung sak benang dienggo sesuk melu aku. Oh ya. Golek ril sepur. Yo ra iso Bandule iki kurang gede lho ya. Gede to iya. Heeh, sesuk golekno kae lho klinting sapi ya lho. Klinik sapi kalunge nganggo ril sepur. Oh ngono. Gedhe cengelmu. Aduh tangdung. Aduh. Nimas aduh yayi. Aja ngenangi ngendi-ngendi. Ora wangun ya. Dene jogetmu ya apik. Apa tak tukoni nggo iki? Iso aku tukoni. Mbok pikir aku wanita murahan Wih. ngono apa Mi? Anggepe jaman saiki ora ono duit. Kacau wong lanang. Meng mbok wae piro iki? Ya iki 1 2 3 4 5 iki ping 10. Ya lumayan iso ping 10. Mampu apa piye? Ya ora ya seminggu pisan. Aja ndemek-ndemek aku. Aku karo ngeling-eling cakepane lali aku. Kene Ndorayu. Aja Gelem ya? ndemek. Ora mek-mekan ngono kuwi to. Adirana. Aus sing tenan aku. Apa yo tok jodohke kaya iki to, Pak? Ayo nang kene tok-tok ra gelem ku perkara nang Mas terus balas dendam ora Lah apa apa-apa. piye? Apa jonggrange iki apa piye? Ya ora mbok yo lintangi lho. Wah, apik tenan. Lintang ki isih cilik. Cilik di bawah umur. Isih Iki cilik. Kaya biyen. Ah saiki yo 10 taun ya, Lek. Hah, arep kaya mbiyen meneh. Ora. piye? Ayo, ya tang ya. Sip tenan. Seneng. Aku saplok itu lintang kowe kok. Ngapa? Ora aku ngapa? Sip. Nek aku tep pra trimo aku Ndorayu. Jograng, gelem ya? Emah, ora wegah aku. Nadyan sak kedep netra Tolong ana aku tapi. gelem ya Mbak kinar ya usada branti Bandung, Gajah. Omset. Ndorayu apa sampean ki yo seneng karo rupane kaya ngono kuwi. Sutek aku seneng karo wong kaya ngono kuwi. kowe iso ngerayu bendaramu ora Delok entok. Mripat kok sak jengkol-jengkol ngono kuwi gak kepiye ora. ora nek mripat sak jengkol ki terus irunge sak pira mbok sing apik nek ngendika Lah ya kuwi lho deloken lho kaya bagus-bagus. Wis to. Sen kaya upama kowe ra seneng karo aku sesuk nek pas ngladeni aku tutupana ra iku nggo kresek ya gelem ya Kang Mah wegah aku.
klapa Jurang. Apa? Wong sabar iku ana watese. Kowe gelem tak pek bojo apa ora? Piye yo Biyong? Awak dhewe mung gari wong loro lho yo. Malah grentakmu atimu. Wene ono syarat, Derayu. Wene Piye carane yo? Iwane ono syarat. Jaluk apa sih? Bandung, Piye? aku bakal gelem Ayo. dadi bojomu ning Ah. ana syarate. Syarate apa? Nadyan tumuruning Surya, tumuruning rembulan. Heeh ning Satirana. Kejaba kowe aja nganti njaluk sandang karo pangan. Lho, Yakin. Apa penjalukmu? Tak turuti. Bandung ya. aku njaluk candi cacahe 1000. Candi Cacah Sewu. Heeh. Mewujud candi. Aku tak wehi wektu pirang taun, pirang dina Sewengi kudu dadi Bandung. mikir. Mikira to. Sewengi dadi candi 1000. Biar pacar kowe tresno karo aku kudune kowe kudu bisa mujudke. Sumikir, tak gawe aku. Ngalih. Biyong, piye carane Biyong? Setane sapa setan? Iki. Hah? Sing sero, sing sero. Sikut kang melu dadi setan pisan. Nih, Adewe. Muk. Kowe dadi jin genti. Kowe dadi setanku. Ora iso. Casting Kowe kuwi golek dadi kanca dhewe. emban castingku ki. Kata dijak kerja sama kaya kowe ngrusui wae lho. Piye yo Biyong? Sesuk kan nek arep wayahe rampungan. Nah, kae Apa tak obor-obori. Nggon pojokan wetan kono kae wetan Awak Prambanan. dhewe kudu entuk-entuk ben iki suasanane iki ben ketok kaya antara esuk kae yo. Iya. Kudu kaya banyak nek suara. esuk-esuk kae. Ono Ono manuk. lesung. Ben jagone padha tani ta. Lah iya. Ayo golek lesung. Golek lesung. Ayo Masak ayo apa? ayo golek lesung. Ayo. Kukuraya. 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 Loh, Tok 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 tok. Piye Bandung? wis kaleksanan Sewengi Candi wis Cacah Sewu wis kaleksanan tak gawe. Oh, sing Wow. rupane abang-abang iki Bi. Abang, heeh. Abang-abang itu yo candi. Oh, sing abang-abang iki candi. Candi. Oh, lah sing ireng-ireng iki? Yo candi. Kuwi watu sing urung tak gawe candi. Berarti urung dadi. Ya ana sing dadi ana sing urung. Turah, Turah. turah. Jajan 1430 iki tak gawe. Sopo diitung Dorayu? Diitung, jajal hitungan yo Biyong. diitung. Swidak rolas. Kanggo Pak Lurah 100, Kang Jaroni 50, Pos 100, Pak Dukus 100. Dorayu. Nanti lala. Kok kayaknya kurang siji? Apa? Piye? Kurang siji. Kurang siji. Candine kurang siji. Kurang siji. Ora Bandung. iso. Diitung meneh, dilekke mripate. Jajal hitung sing tenanan to, Yong. Tak hitung nggo kalkulat. Jaman Ah. biyen ki ra ono kalkulator. Kalkulator pekok. Ndul ndul. Sik pojokan kae urung dadi kae. Bandung. Kowe arep ngapusi? Hah? Urung dadi. Urung dadi kae lho pencane akeh banget kae. Hah? Kae sik pencane kae urung dadi kae. Oh, pencone. Heeh. Kiwa apa tengen pencone? Cik. Lah yo kae sik ana pencane. Ora. Alame kurang siji lho, Jonggrang. Ora iso Bandung, syaraté kudu 1000. Ateges kurang siji. Ora iso, ateges gagal. Kowe ora iso ngebek bojo aku, Bandung. Genepe kowe. Tok tok.
Nggih, wis. Pun. Sing penting oh ya wis rampung. Nah iki saka Pak Yaroni. Pak Yaroni. Dibagi loro. Pak Gandeng Lurah, saka Pak gitu, Cimut Raono iki ya nek Cimut iki. Ah, Pak Lurah. Wis dadi patung, mek dadi patung aku penting golek duit. Iki Cimut sing nomboki aku dhewe. Cimu. Matur Oh. nuwun, Pak. Cimu nyak wis 50. Wis dadi patung ki wis. Ora bentole ben dadi patung terus Oh, iya. dadi jaluk duitku engko. Heeh. Wis. Kan. Dicairke sik, dicairke sik. Ora wis to meneng to kowe. Aku. 100 lumayan iso. Nggih. Matur nuwun nggih. Pak Yaroni saka Pak Yaroni. Pak Yaroni terima kasih. Waduh. Pak Dukuh Jaten urung nih ora apa-apa. Iki mau paling Pak Yaroni karo Pak Dukuh urunan. Nyuwun sewu. Menika kagungane bendara kula dereng. Iki ki coprae wis rampung mu ora ana bendara ora ana Lah sapa-sapa. urusan kok ngene kudu rampung. Aku mau sing dadi Rara Jonggrang urung lho. Elek nek dadi Rara Jonggrang elek. Kurang. 50. Lah kok ming 50 ki piye? Lumayan becak mumpluk kowe. Lah aku wis kepringet lho. Alah wong biasane kepringet ra kaya apa-apa gelem kok. Ya tambahi. Wis. Ki 100 kowe 100, kowe cimuk 50. Engko dibagi karo Saras wis laweke. Ger kesel tok to. Pun nggih Pak nggih. Ya, matur nuwun. Mau anakmu mau jajan susu entek 50.000 lho. Alah Saiki gampang. rembes saiki rembes. Ngomongin 50.000 meng anak lanang 50 kok rimih banget to. Anakku sesasi jatah 10 juta Ya, matur nuwun Mbak Ayu Mas Keswan Mbak Cimut dolong gak meneh ya. Wah, jan wah oleh A+ wah ya. Karang ya wektune saya ngoyak gek pamundutan akeh banget ya. Monggo iki ya ana pamundutan sing lumantar WA dene mengko ora iso dipinangkane negara-gara mengko ndakne Mas Gading kentekan wektu le mbajutke. Heeh, saka sapa? Saka panjenengane Mbah Mika penggemarmu di Semen Gunung Kidul. Ucapan nyuwun gending yen ing tawang ana lintang yang dibawani yang nembang Mas Gading sama Mbak Lintang Kairo. Mas Gading, saya penggemar Ki Seno Nugroho dan Ki Gading Pawukir. Sekarang tiap malam tiada hari tanpa nyetel YouTube Ki Seno dan Ki Gading. Tetap semangat belajar ya Mas. Salam untuk Bu Agnes dari Mbah Miko penggemarmu di Semen Gunung Kidul ya. Mengko dipinangkani neng goro-goro. Pokoknya sing urung iso dipinangkani mengko neng goro-goro ya. Nduk, piye, Mak? Ngene ya iki gandeng lakone isih dawa banget. Ya ora pati dawa jane. Ya sedeng lah. Iya. Pas pokoke iki. Neruske lakon sik karo nonton wong do budalan kae ya Mak, ayo tak derekke. Enjing bidal kumara saking jroning raja. Angku ingkang pala kaswa prabusananira lir surya dalira saka ing janidi harasa madangi jagat tumungo paning sapucak ing wukir marbabang suwerat kening soroting surya mekolan gunung Kangga biarsa swaranipun lir ombake samudra Jene
Aduh. As. Oh, as. Kahangro sumbar keterbung melindu kunjing waludo guntur ketuk Perban ngantos tumengklungen anggen kula nengga wonten jawaning pagelaran kraton Ngastina nyerantos rawuh paduka lajeng ingkang putra Cumadung dawuh Penemban. Nadyan kula inggih Cumadung dawuh Penemban. Oh ladalah anak Prabu Dirgamuka putra siswaku. Bejo kemayangan dene ditampa pasuwitanku ana ngersane Suwun Prabu Duryudana. Monggo sejatine aku suwita marang Sinuwun Prabu Duryudana kuwi mung tata gelar wae. Mung tak nggo srana nggonku bakal nyirnake sing dadi klilipku ana ing jagat iki. Dene sing dadi klilipku ora ana liya ya mung kethek Putih Anuman. Mula aku sagung bantu Prabu Duryudana dadi jagoning Kurawa nyirnake para pendha nanging aku nyuwun tumbal ya kuwi wanara sing ulese seta ya Si Anuman. Wah, mengkono, Nger. Nggih. Kula sampun dungkap lajeng keparengipun kados pundi Penemban? Mula aku nganti putra siswaku ya kowe Prabu Dirgamuka. Lan kowe tak keparengake nganti wadya bolos gelar sepapan. Ayo dina iki uga tak kanthi lumarapaning Kendali Sada. Aku nedya lampah panglipunan tak colonge Anuman. Inggih ngesoaken dawuh. Yen mekaten monggo kula dherekaken.